Oh, tak kira apa. Antasena? Pakde Durmagati. Jale sing maju Antarja. Aku barang yono. Lombongan. Ayo kencang Bratayuda, gege mangsa gelak wanci. Ngalahke Antasena Antarja iso ketemu karo para Pandhawa. Ora iso ngalahke Antarja karo Antasena. Ana wong tuwa tak jantur ndase. Waduh. Ngeli. Apa? Ngeli. Ngeli apa? Ngeli. Medeni lho. Ngeri. Ngeli. Sing dadi nyatane Pakde. Lho. Iki kaya Kakang Antarja. Iya, Dimas. Lah iki malah adikku lanang Wisanggeni karo Antasena. Iya, Kang. Oh, Kang, aku bareng karo Wisanggeni. Si Adyarti ndak menyang endi ae. Ngerti yo? Satemene aku wis arembug karo Kakang Antasena. Gandeng aku karo Kakang Antasena kuwi suwijining putra Pandhawa. Ingkang beda karo putra-putra liyane, tegese beda piye? Kakang Antarja prisa dhewe. Aku kuwi ora iso ndodhok, aku ora iso tata krama, aku ora ngerti unggah-ungguh. Mongko dina samengko sumebar warata. Wis sumebar yen to Bratayuda wis nyaketi. Iya, pancen kepara nyata. Lah, aku karo Kakang Antasena kuwi duwe penemu. Yen ora ngabekti karo pepundhen Pandhawa srana nyramakake uripe awake dhewe kanggo kamenanganing para Pandhawa, sesuk kapan meneh awake dhewe bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa, ya wong tuane awake dhewe para Pandhawa, Kang. Mula karo Wisanggeni iki janjane arep sowan negara Ngamarta. Arep matur karo pepundhen Pandhawa, nek entuk awara Wisanggeni arep madeg senopati sesuk mangsane Bratayuda. Upama ta ora, aku arep nyadong timbalaning Kanjeng Prabu Darmakusuma. Kewajibane karo Wisanggeni kuwi entuk kewajiban apa? Ngono lho, Kang. Dimas, kowe tak kandhani. Yen to jatine Antarja ya kaya mengkono budal saka ing jangkar bumi. Pamit karo Kanjeng Hyang Anantaboga lan Kanjeng Ibu Nagagini, niatipun Kakang uga bakal sowan marang negara Ngamarta. Ingkang wigati mung bakal nyadong dawuh timbalaning para Pandhawa. Kewajibane Antarja iki sesuk apa lan aku diwenehi pakaryan apa marang para Pandhawa yen to wis dumadi perang Bratayuda Jaya Binangun. Wah, dalah. Yen ngono padha bareng sak lakune awake dhewe, Kang, wis aja nganti katel meneh yo. Padha bareng-bareng mlaku budal marang negara Ngamarta. Ya, Kang, yo bareng karo aku wae karo Wisanggeni. Aja nganti pisah wong niati ya padha. Ayo Dimas, tak tutke Yayi kadangku Wisanggeni Antasena. Tinututi lamun katututan lamun masa prawira digdaya Ronanggono magawe gelar Irawang bang ora pangling iki Antarja. Kanjeng Wa Surtayu ingkang merpeki dhateng lampahipun ingkang putrapun Antarja. Lampahipun para sata Kurawa dampyak-dampyak sajaipun angem wigatos. Wa menawi dipun marangaken kula badhe nyuwun mriksa. Kanjeng Wa badhe tedhak dhateng pundi lan wigatosipun menapa? Antarja wonten timbalan. Bingung penggaling Kanjeng Wa Prabu Duryudana ngelingi babakan Bratayuda. Mula aja nganti gawe ora kepenake penggaling Kanjeng Koko Prabu dina samengko pasewakan negara Ngastina. Wis netepake yen to Kurawa kadhawan nanggepuk perang negara Ngamarta. Ora usah dadak ngenteni sasmitaning dewa besok kapan Bratayuda bakal diwiwiti, dina iki dikenceng. Yen pancen Kurawa sing tekaning pati, Pandhawa uga kemenangan, nang yen Pandhawa tekaning pati, Kurawa ingkang uga kemenangan, nggih Antarja. Jaja montap lir kinetap duka yayasinipe netra kocak ngondar andir.
Yen pancen kaya ngono kepasang yugya katuju nginu Kanjeng Siwa Surtayu. Lho. Lah kok dadi kowe malah terus jumen ngadeg nang ngarepe Surtayu. Malang kadhak ucapmu tanpa tata krama. Antarja sowan marang negara Ngamarta wigatine mung kepengin nyuwun kadhapuk dadi Senopati. Manglurah satru murka para Sata Kurawa. Mula gandeng saiki Kurawa wis bloko karo Antarja bakal ngecak perang negara Ngamarta nggege mangsa nglak wanci Bratayuda. Aku ing bakal ndapuk awakmu dhewe dadi Senopati ning wong Ngamarta. Ayo. Patenana Senopati Ngamarta Raden Antarja. Ora keduga mateni Senopati Ngamarta Raden Antarja aja kakon tak babati gamanmu kowe karo Sata Kurawa. Walah dalah. Ngempe loro nggih Pati Sumuk nyawamu idam terbelo parat. Antarja, ana baran kowe bayi wingi sore. Kepengin tinjung akhirat nyawamu marang Jajalana. Awakmu Surtayu maju jangkah untake nyawamu marang Kayuwanganing Bathara Yama. Siwa Surtayu. Mundur. Antasena, Swatama dasar Pranyata. Ora minggat tebak danawene marganing patimu candhak cacahke Kalanjana. Wah, cangkemmu. Ayo, mati. Pecah dadamu. Wah. Oh, tak kira apa. Antasena? Pakde Durmagati. Jale sing maju Antarja. Aku barang yono lombongan. Ayo kencang Bratayuda, gege mangsa gelak wanci. Ngalahke Antasena Antarja iso ketemu karo para Pandhawa. Ora iso ngalahke Antarja karo Antasena. Ana wong tuwa tak jantur ndase. Waduh. Ngeli apa? Ngeli apa? Ngeli medeni lho. Ngeli sing dadi nyatane Pakde matek dening aku Dibana. Modal pecah dadamu semplok jajan kejape ora penyakit. Ayo nggawa wadyabala. Oh, wis gawa. Pusaka. Nek omong dipikir. Ngantuk ta kowe? Modal wedan lapo. Glaji ndasmu Dibana.
Model itu. Wis ah. Kecel aku. Aku wong tuwa dadene. Nek nganti ora tok wales, wilang bebalang tenan. Ayo gage, walesen aku. Wait. Aji japa mantra mantram sakti dimpake sur. Iki wis arep ngancik Bratayuda, mongko anak Prabu Duryudana wis dawuh kon nggige mangsa ngelak wanci perang Bratayuda. Lah kok dadi ming ketemu Antarja Antarsena wae kok do geger iki coba. Petungan liar menang piye, liar iso unggul piye, mungsuh Pandhawa nek mungsuh anak-anake wae padha kocar-kacir ora karo-karuan. Man, ngono apa? Nuwun sewu. Kula nek maturake akeh sampeyan mesti maidu. Saniki ngeten mawon. Sampeyan kula tak nyawang jajal mungsuh Antarja Antarsena niku wonge ampuh napa mboten? Sampeyan ngerti, kula kalih Kartoparma niku pangareping prajurit. Niku mawon ora menang karo Antarja Antarsena. Pun saniki mboten sah maju ngenceng Bratayuda nggih mangsa ngelak wanci nyepetke Bratayuda mboten sah. Ning saniki apike Kurawa diklumpukke nekake kiai do ngaku dosa man sadurunge tekaning pati. Iki omong apa ta kowe iki? Kok malah kon do ngaku dosa, do nyun ngapura sebab kula kinten binjang Bratayuda Kurawa mesti modar kabeh. Nyatane mungsuh anak-anak Pandhawa do kalah. Kok aja mungsuh Pandhawa. Pandhawa ming 5 arep ming 5 wae. 5 niku nek kekuatane dadi siji nggih dapi-dapi mungsuh wong 100 mungsuh wong 1000 iso menang wong 5. Utawa sampean mang jajal maju nika. Senane ming maidu. Sawake lara dipaidu. Rasane teng ati kaya diiris-iris. Kartomarma, kula kalah ajeng napa sampean? Ya wis nek kalah. Mule njukuk paitan. Satama nggih, Mas. Bapakmu pendhita ampuh kok kowe kalah karo Antarsena. Apa bener bapak kula ampuh terus kula melu ampuh niku? Mboten dereng karuan. Wonten sing bapakne lurah, anake ora dadi lurah ya ana. Ana sing bapakne menteri, anake ora dadi menteri ya ana. Terus bapak kula pendhita ampuh terus kula melu ampuh dereng kantenan. Kok dipadhake, Mas. Wong urip niku dhewe-dhewe, gedhe pancen gedhe. Padha karo wong tuane, ning nasibe dhewe-dhewe. Nyatane kula kalah kok sampeyan aja ngomong werna-werna. Muni antil cangkemmu. Lha iki ora ngomong apa-apa wis arep ngantil ta. Ora ulung sampeyan aja maido ngene ta. Saking mriko niku wis ulut. Do kelolo-lolo atine sing mang paido. Aku sampeyan saniki aja maido dul mogati. Mungsuhmu Antarsena kula kalah ajeng lawa. Iya kok sik tak takoni. Kok iso kalah? Antarsena iki sak anakmu kowe iki Pak Dene lho. Ditonton wong pirang-pirang kok durma ganti kanek cara aku izin. Kula kok biasa. Ora izin. Lah, izin apa? Belang niku anane menang kalau kalah. Nek pancen kalah ajeng napa? Adik budidaya menang ya la ijo. Pun saiki ngaten mawon. Kulawa kon mulih bener ngendikane Kang Mas Sultayu. Kulawa kon ngaku dosa. Kalau sing gawe urip selama hidup niki munggo sesuk durung terjadi belang Bratayuda Binangun. Nek belang Bratayuda Binangun Kulawa mati niku mestine cecuk iso do munggah cual kula nyemplung neraka. Ewa dene nyemplung neraka, sampeyan tok mawon. Ampun ngejak Kulawa, sampeyan dadi intip ing neraka wangun. Ora omongan karo kowe. Sapa sing kurang maju? Lho. Biasane iki bengoke bantruk iki mung maknguk. Jin. Maju ora? Kula kan? Rene sik. Ndak nek arep omong ki disarehke. Rasa kesusu jane kowe iki mbiyen ki lair ki waras. Coba jajal ikhlas, sareh.
Sabar, engko ora kami sosolen. Wong cilik kami sosolen iki nek kesusu-susu kami sosolen. Nek alun ki ora tau alun-alun ora tau kami sosolen. Coba alon. Mungsuhe sapa man? Nah, gene iso lancar. Saged. Nah, ora usah kesusu. Mboten. Ngono ki rak kepenak to jak omongan wong iki nek jak omongan kesusu ki aku dadaku melu mengkap-mengkap. Inggih, Man. Maju apa ora? Maju pantang mundur. Mungsuhe sinten, Man? Antasena. Ngandel ora. Ming kaget rak kami sosolen to. Arep aku muni Antasena kuwi tetep tenang. Alon tenang. Mungsuhe Antasena, Antarja. Wong loro. Nah, ngono ki rak penak to. Wis saiki maju. Arep ketemu karo Antarja apa arep ketemu karo Antasena? Ora arep ketemu sapa-sapa. Lho lah sida maju ora? Sida. Nek sida arep ketemu Antarja apa Antasena? COD. COD ki apa? Ketemu berdua, Man. Maju kana. Antasena petukno terus diantemi bondo tangane krincung sikile. Alus. Rasa kesusu. Sendika ngestokaken dawuh. Mangkat. Inggih, Paman.